Kuno Dik obyek iku Dik. Bisnis ngono Dik. Apa Dik? Benar Dik? Kula ta? Iya. Kula. Iya. Ajenge ten Jakarta. Wah, roke kelowuk. Apa Jakarta? Kacau keadaane Dik. Awakmu iki temen lho, aku iki ngomong lho. Aja sampe kon melukai atiku lho. Temen. Mpun semerap nek sampean niku ngomong temen. Mosok sampean niku mbujuki. Lah iya, soalnya ngene sih. Wong kon niku mang ijen. Upama kon duwe bojo wis ambek bojomu. Wong duwe anak ambek anakmu. Sing pen ngono ya, tujuanmu nanti sih. Kula. Iya. Madosi tiyang sing irunge gedene sak kentongan. Gak main ngomong ngene. Gak main ngomong ngene aturane. Wes geblakku nek ngene aturane. Gak ngono kok ndelok wong irung gedhe lho perlu niki apa? Nun, perlu niki apa? damel tontonan. Lho. Jan orang ajaib nek aku iki. Gak selamat kok arek gak jadi. Lah saiki aku takon Dek ya. Nggih. Jenengmu simpen. Coba jenengmu sapa, Dek? Kula ta? Iya ya. Kula Susiati. Oh, Susiati. Nggih. Kau terkenal karo aku ya? Empun Sapa jenengmu? Baskom. Lho ya ngomong. Arek kok. Kon iku ya apa sih kon iku? Apa kok jenenge Baskom? Jenengku ngono Bajul. Bangka. Bantal. Kon iku masalah. Napa? Aja mencicil lah takon aku gopo aku iki. Sinten? Bajak. Iku lho jenengku. Sampeyan gak mangan ta? Gak mangan. Ya apa sih? Lah sampeyan kepengin iwak apa lho? Biasae aku nek mangan niku awake wis tuwa, untu wis goyang. Mangan sak ngombe kudu bareng anget, ngerti ya? Oh, njaluk sing anget. Iya sing anget. Ah, ya karuane, engko tak Iya. golekno obong-obongane boto. Ngono gak kurang ajar kene iki. Lho, kok kurang ajar ya apa sih? Ya apa ya wong kula nek dipakani foto lho. Rumangsamu lho ya apa sih kon iku adano? Aku iki lak wis gak kurang-kurang ta Jawa mbek sampean. Iya. Sampean njaluk apa ae tak turuti. Oh, tapi kon gelap purik ngono kok kon. Lho. Apane? Kandan. Apane? Hah? Aku gelap moto gelap purik ngono kok. Apane? Iku ngono lho. Porek iku lak senine ta sawangane. Alah nek aku mari porek sampean yo glibet ae ngono kok. Ngene nglipet aku foto kok. Model tok kono nitini. Lah ya kok dungaren. Wis dahar ta. Wah iya ayo. Gak dahar nak njeglak wis. Ngono iku wis mangan apa? Ngono apa sih kok model-model itu sapa kon niku? Lho ya apa sih anak iku cilik digedhekno, gedhe dipinterno nek wis pinter kudu iso ngajeni wong tuwa. Oh. Apa eleke? Ya apik ae nak, Lah, tapi iya. kebacut nak, ya. Ojo nemen-nemen. Kudu ngarep kok wis lungguh ngarep wong durung ganti busana. Wah. Aja ngisin-ngisinno ta, Pak. Aduh nih Kartini kok iki niru sapa kok niku ni? Bapak ganti busana, sini Pak Sono ngerti ya. Kok Klambi, Pak. Klambi kuwi apa sih? Ngenteni kok niki mang bapak iki mang kon. Oh iya, lha iki apa tak olehno? Oleh apa? Bungkusan. Rujak erong. Aduh. Apa? Mulai nyetip aku kon ya. Wis kurang ajar kon mulai. Ini njaluk rujak. Yo, masalah rujak cingur, Pak. Ngono. Cengur iku kasar, Pak. Oh, Dihalusno. dihalusno ya. Erong ya. Erong. Nek ono aku iki halus. Wah, kok niku apa ni? Lah iki, Pak. Kon niku nek masalah wong kon iso masak. Ya ta? Belajar nggae kuwe ya iso. Masak model apa iso, mbok yo gawe dhewe aja jajan enak kon niku nak. Lho, gak apa-apa, Bapak duwe akeh. Mau masih akeh ngono ya, masalah istilah energi lho kudu ono. Apa energi ku, Pak? Mbok apa energi. Karo aku energi ku. Ojo pemborosan. Iso komentar gak iso nerangno. Ojo pemborosan. Oh, istilah ikat pinggang. Lho. Kongkon ekonomi. Sing setono, terus sing setono. Ya saya pedot ketemu ngerti ya. Gepeng, Pak. Dadak kon niku njajan gethuk lindri, sing putu, sing sembarang kon Lho tuku. gak apa-apa wong sing tak makan makanan Indonesia. Iya, tapi ana batese kon niku jajan ayo. Apa kon niku? Kon saiki ya apa? Tujuanmu sekolah terus ta? Apa leren? Gak, Pak. Les yang. Les. Les. Les ya les ya.
sama leso. Ya enggak, Pak. Sebab sana Aku tembung- pengin kursus jahit, Pak. Oh, jahit. Jahit apa, Pak? Jahit gegel gua kena. Jahit taplake kena, jahit mainan tembok yo kena ngono lho. Kok aku minang modus sih lho, Pak. Oh, modest. Iya. Wah, enak nang modest ku nak. Iya. Potong-potong barang ya. Nah, enak sih nemen-nemen nek wis rumah tangga gak Iya. sampe jahitno. Iya. Pakaian arek-arek jahit dhewe. Oh, iya iya. Pakaiane bapak. Iya iya iya. Kayak bapak pakaian gegeden iso aku nyilikno. Dadi gak perlu tuku dicilikno ae. Engko cilin terus ae. Wis gak sedeng lah. Ngawur ae. Pemane ngarep iki mari bulan Ramadan, ngarep mana pe dolan bulan Riyadin. Ya. Riyo ta, Pak? Iya. Iya mesti laris, Pak. Oh, Penjahit lari iku riyo penjahit ya, Pak. iku. Ngadakno wis kono bapak masak-masakno kono. Ngadakno. Lho iki rujake. Rujake iki lho. Wah, sak lho mbok piro iki nak? Ambek loro. Oh, setengah niku lho loro. Wis nanti dahar. Wah. Didahar. Tini ku model-model tini bulan rek. Wis suarek kok. Tapi gak dadi apa. Anake situ ati ayu pisan rupane. Nuwun. Monggo.